Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Pramudia Adam Relaksono saking kelas sedasa setunggal absen 3 dosa setunggal. Kula teng mriki badhe ngrampungaken tugas ulangan harian basa Jawi yaiku tembang macapat. Lan kula saniki badhe nembang salah sawijining tembang yaiku pangkur. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mrih tretarta pakartining ngilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.